Pagi menjelang siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa sama Intan lagi pemirsa nggih. Rondok mengisar rondok nek mencolot dah. Iku ngentut apa suara apa? Oh, tak kira Intan ngentut. Intan, tadi sore waktu ambil sandal, awakmu kok ujuk-ujuk ngomong, "Cok, ngono le." Iku piye maksude? Ora. Wis spontan? Ora, aku gak muni jonco. Sandalku aja mbok enggo, sandalku teles ngono no. Oh, gak boleh nggih. Seumpama ada gak boleh misah nggih. Ya? Gak boleh. Wis entek. Wis ben. Entek ya. Iya entek ya wis ta. Terong pemirsa karo tempe tak campur. Bu, aku ki jangan no terong lho, Bu. Kayak tempe mbek pindang yo. Pengen aku ceplokno ndok apa kerupuk ngono lho. Ngono kuwi ki mbek niki kadang lho wis apa ya pemirsa. Terus nyuwune ngene iki, teh anget tanpa gula. Nek bengi terus ora gelem maem pemirsa dekne semua. Saiki ngene lho. Mah Bu, wong ibu ki ngandani aku gak oleh maem bengi kok malah ibu ngongkon. Lah kan tok kiriman sego pecel nduk kok Mas Dimas. Dimaem separuhan ya. Mah ono ndang ibu dhewe kono ae. Suwun ya Mas Dim, ndek bengi ibu dikirimi, suwun nduk ndah. Kirimi wis dah dicoba iki rasane piye kok masakan kok. Ki mang tak irisi apa jenenge ngene. Ora begitu resik leh ku nganuni kulit. Jarene wis ben gak apa-apa kulite. Nganu, Bu. Sebentar. Kurang piye ngono lho, Nduk. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak. Ndang lar nasi ki mang lek sus ya kok kene. Mbak duwe apa? Iki lho Intan, Dek. Pengen ngene iki ya. Ombeku tak kek kene, Bu. Delok. Ombe. Apa ning ndi Dek sangu ngombe? Dan mau tak minum sama aku dulu. Alah, wong yo ning omah Dek ngadahi ning botol, kecuali nek Intan ape pergi sangu ning botol gak apa-apa. Langsung dihabisin nduk, habis terus langsung diocak-ocak diisi ngono lho. Aja sampai suwi. Suwi mbok ndep ning kono ya kok. Buka banunah ki. Ayo tak jak. Mbok Jadi mangan aku. iya, lah kan nasi emi cek panas kan di apa nek ngarani di ler ning piring dhisik. Lah ndek sore ning kene lho pemirsa ndek niki sandale kan aja dienggo ngono. Terus ada kesebut kata-kata unik yang di luar angan-angan. Jenenge refleks sepurane nggih pemirsa. Ora. Nek pamane suasana hati nem lagi gelisah yo aja terus nyebut ngono. Sing nggone ibu ndi? Lha kuwi nek srikonane yo, Nduk? Ndak. Lah iki jeno. Ora kuwi jiji siki aja. Aja. Sing nggone ibu, sing nggone intene. Bunda Dewi macak ndure nganggo merah marun, ngisore putih, arep iku lho, Nduk, tugas saka kantor dadi Bu Persit, arep dadi reporter ning jembatan apa piye ngono lho. Slendange Kinara, balik panggone ndi? Wingi iki kan isik kena cat kae to. Iki lho anu Intan kena cat tak ombah ra iso. Wis ben gak apa-apa. Sing nggone intene ndi? Wes. Kaos sampai kaos aduh. Iya. Tak mangan sik ya. Iya, Dang. Nah, Mam. Musuh-musuhan. Iya, wis ya, Dang, Mam.
Ki selendangnya Kinara. Wis dah mam sik. Ini pemirsa ya ditawani leh. Monggo mam pemirsa. Monggo mam pemirsa. Tak ceplok nduk ora, Dok? Kau sayang. Ora apa-apa. Kau lucu. Wis dah mam ora tak syuting kok. Monggo maem pemirsa, nek maem alon-alon mboten usah ke susu dikunyah, nek nyendok yo pelan-pelan. Kuwi ceritane diingi kathok sebelah iki kan disilek Mbak Yune. Langsung mengguri. Tek. Bu Ibu, kathok wis garing, langsung tak go muleh. Jadi pernah pemirsa, Intan iku tak gawakno rong setel. Ya nek daleman ngono ning gone Mbak Indah. Ndekne iki lu langsung. Bu, kaosku sing iki gak enek. Mesti mbok tinggal gone Kinara. Ayo, Bu. Pokoke ayo ndang rono, aja ditinggal. Kok klambine Kinara kere siji, kok klambine Mbak Indah ning kene. Ayo, Bu, ndang diterno, Bu. Aku sok gumun, wis tak pelan-pelan tak terapi dhewe. Gak usah begitu. Bengi yo cek dipikir pemirsa. Ape bubuke kelim. Aku pengen menghilangkan kebiasaane Intan sing terlalu disiplin ya ngono kuwi. Belum bisa sampai saat ini. Jam segini wae adus, harus adus. Sandal kudu pakai sandale dhewe. Anduk pakai anduke dhewe. Pakai baju dipinjemi orang. Kuwi gua genan nek pamane kebentel ngono. Gagenan kongkon ndang nyuci, kongkon ndang disetrika, kongkon ndang dibalekno. Ya Allah, Nduk. Ada saat-saat darurat iki gak apa-apa, Nduk dipinjemi bajune Mbak Indah niki gak apa-apa. Mah adukku dhewe ae. Apakah ada pemirsa sing kelakuane putrane jenengan, maaf ya maksudnya anak spesial kesayangan Allah ngeten iki lho sing sipate kok ngene iki, maksudnya disiplin, sandal kudu sandale dhewe. Dia itu tidak mau mengganggu punya orang lain dan dia juga nyaman gak mau diganggu ngoten lho. Semoga untuk orang tua di seluruh dunia nggih yang dititipi anak baik, anak spesial nggih. Pinaringan seger waras, pinaringan rezekine lancar. Lho tak tinggal ndrememel wis entek. Paringono wong tuane bapak ibuke kuwi sehat kabeh, paringi rezeki sing lancar kabeh, paringi ati sing sabar. Paringi apa ya? Sabare kuwi seluas apa tan? Seluas angkasa. Terus apa nih ya, sabare seluas angkasa, sabare sedalam lautan. Udah piye? Wes saiki minume ya wis ning panggonane dhewe kae dadah minum. Wes minum. Mimik teh dhisik no. Ya teh yo nanti lah minum air putih sik lah. Teh ki engko menjelangku. Masuk lagi iku kuwi yo air putih. Maaf ya kok aja dicucup ya. Iya, sekarepmu nganggo gelas ya iso. Kan khusus Intan dhewe kuwi. Loh, kik sapa ya? Kayak bakul apa? Bakul wayahe pentol. Lek gaduh lho. Wis saya ngajak Yesus ke tempate Mbah Yi. Mbah Yi Mbah kok ngentang ngajak kadek wingi ya saiki ayo. Tapi ketoke Mama Susi sik ngenteni Bunda Dewi ben berangkat sik. Iya. Wis. Assalamualaikum ya ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli kubur. Repang gresok pemirsa bar ngetero sekolah al. Slinter ngono, nggo sepeda motornya langsung nang kene terus langsung mrono srit. Biasanya amen iki padha seneng sawah padha akeh pemirsa ku nggone Pak Di maksa. Nggone mak malam dhuwur kono. Assalamualaikum ya ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli kubur. Kirim doa. Saya ada anu dicopot semut iki. Cokot semut aku dicokot semut ya.
Sik lho, Dek. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Anu sik doa sik ya. Assalamualaikum ya ibuku. Mugi-mugi panjenengan husnul khotimah ya. Almarhum ibu, sebelah almarhum bapak, almarhum ibu kandungi bayi, almarhum Mbah Buyut kene lho, Dik. Buyut ndi? Iki lho, Mbah Yem. Mbah Yem kono. Iku mbok Yem ibuke Makjah pemirsa. Mbok Yem ibuke Makjah, kuwi kakake Makjah sebelah kono. Saya berdoa sih. Sing sapa? Iya Mbok Yem lagi lah 24 Adik. Berarti apa? Besok. Yes. Ngirimi doa. Kagem almarhum ibu, almarhum bapak, almarhum mbah-mbah. Mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Pinaringan padang. Dalane jembar kubure nggih, Bu. Curhat karo Bu Dek Susi badhe buka warung meleh, Bu. Kabeh dina apik. Aman yo eling Dek wong Bu yo ngono kabeh dina apik, Sus. Apik diresiki warunge kan yo wis gerakan warunge ra dibuka. Wis suwe gak dibuka. Warunge kan gak dibuka lah kan. Tapi yo kondo aku kondo Dek Dewi. Mbak Yun, wi aku tak buka warung lah yo Dek. Bismillah semangat awake dhewe iki dulur telu. Muga-muga paringi rukun, ibu karo Pak Ben seneng. Delok anak-anake rukun. Tak dongakno Dek yo sampean usahane tambah lancar. Semangat Dek Susi. Nang mulai mergawe diresiki Ya menambah gawe kan jaluk dungane wong tuwa. Lah saiki kan sing iso awake dhewe sing dongakno. iya dongane awake dhewe langsung ning gone Allah. Dek pian ya nek apa-apa yo Bu, bareng kondo, Bu. Iya, Bu. Saiki kan curhate ya isone yo ngene iki, gak iso curhat kok Dek pian. Ana apa-apa karo buke ceritane anake telu karo buke. Saiki surgane awake dhewe wis ditimbali Allah, wis ning surgane Allah wis penak. Awake dhewe berdoane ya langsung karo Allah, karo ndongakno pake, ndongakno buke. Mugi-mugi ditempatkan di tempat yang indah di sisi Allah bersama orang-orang sing saleh-salehah. Awake dhewe pokoke siji Dek, rukun. Dulur telu rukun terus enek apa-apa nek sekirane anu ya dirembuk bareng-bareng. Iki ndek mang ceritane kan Intan ape melu karena yo gek ning motor pemirsa yo. Sesuk-sesuk ndok nek motor ngono. Dino niki wau anu Mbah Yi, Dek Dewi enten acara saking kantor lomba nggih. Lomba pidato. Nggih. Wis mugi-mugi jenengan teng mriko paringi husnul khotimah nggih Mbak Yi. Sehat selalu. Sing sehat selalu ki awake dhewe iki lho, Duk. Sehat selalu ki enggak awake dhewe. Angger aku nangis. Aku cerita Sewentak karo Intan. kene iki mang wis bercerita berdua ya, Wi. Ngono ki wis jenenge rasa lara meneteskan air mata. Iki wis suarane Intan. Nangis terus. Aku kan cerita mbek Dik Susi yo. Aku kan rapat, rapat BPD. Lah kanca-kancaku ki ujug-ujug cerita. Aku ki meneng ae pemirsa sak itu Mbak Yun ingkang sabar iki tenan aku gak tak gawe-gawe kanca-kancaku BPD to. Kuwi ngene. Saat almarhum ibuke panjenengan niku badhe berangkat Mbak Yun, kula rencang-rencang niku merasakan angin tertiup sepoi-sepoi srep. Aku ki cerita ngono mbek Dik Susi.
Masya Allah Mbak Yun, ibu jenengan tiang sae, kula seksine. Koncoku kan ngono ya, aku cerita Dek Susi ambek Isa-Isa. Lah nangis deh. Lah Intan kerenge ra kaprah merasa. Aja nangis ya, Bu. Ora nangis. Lah kuwi nangis. Oh, aja nangis ae. Ya yo. Mbah Yu didoakan. Kadang ya ora krasa pemirsa cerita tok ngono kuwi wis. Aku dicokoti semut. Mlebu menjero. Aku ki mah ya semut. Ini tak saponane, Mbak. Ya wis nang sapone wis. Empun nggih pemirsa aku tak nganu Dik Susi nyapu. Nggone Mbah diresiki Dik Susi. Jarene mbah-mbah biyen iki anu nduk nek nyaponi searah parake pamane mrono ya mrono nggih. Nggone mbae. Ku nggone mboke lho, Dik. Mbok Yem, ibuke Makjah. Masih diresiki. Alhamdulillah kagem ibuku, bapakku, mbah-mbahku, dulur-dulurku. Ibu Mariam Husnul Khotimah ini kelompok sedaya nggih pemirsa. Pake, buke, mbae, budeku sing putrane bentino tak tukoni blonjo ku lho nggone Mbak Nana ku lho pemirsa. Iki kan bapake Mbak Nana kuwi kan kakak kandunge Mbah Yi. Lah iki istrine, iki budeku ae. Iki sing lek garis, Dek. Lek gangsar kae lho, Dek. Kae lho, Dek. Lek garis ki sing mlayu iki. Iki heeh, iki lek garis, lek gangsar. Garis gangsare kangane Makjah. Lek Ali. Lek Ali gak kuwi ya, Dek? Kuwi lho, anak anu cilik-cilik kuwi lho, Dek. Ditengeri anu, kucing cilik-cilik kuwi lho. Nek sing kono keluargane Lek Gundi. Jadi kadang kita itu berziarah itu untuk mengingat kembali semuanya nanti akan berpulang kepada Allah, dari tanah kembali ke tanah. Sebagai pengingat, sebagai piweling, apapun pangkat kita, apapun jabatan kita, mbah kuwi mandor, mbah kuwi tukang isah-isah, mbah kuwi dadi ibu rumah tangga, mbah iku konten kreator, mbah iku jabatan-jabatan yang lain, kalau Allah sudah memanggil akan kembali lagi ke hadapan Allah. Rumah ya ini pemirsa nggih. 1 kali 2. Nggih, Dek, bener, Dek, nggih. Maksudnya ukurannya iki kan 1 kali 2 ya, Dek Dewi, ya Dek Susi ya. Ukuran kita maksudnya makom kan 1 kali 2 nggih. Ya, Dek ya. 2 kali 1. Maksudnya iki mrenene 1, mronone 2. Lak yo ngono lah, Dek. Dek sandekno rono, Dek, ki cedhak, Dek, rondok mengisor, Dek Susi. Rondok mengisor aja cedhak nggone Mbah anu, Mbah Yem. Mbah Yem ki buyut, kuwi buyute kita. Wis sampean rong lair ki wis kapundhut iki Mbah Yem. Terus sampean 79 nang sampean 79 Mbah Yem ning gone taun swidak. Apa iki Mbah iso kok? Mbah Yem sing kae lho, Dik. Iki Mbah ngisan Mbah Yem. Mbah Yem iki taun jerene buke iki taun 70-an kok. Ibuke Mbah Ngiso, ibuke Mbah Guru. Walah, Dik, wong kae jios tenan, Dik. Oh, nek apa iki angel? Oh iya ya, nek kertas, Dek. Oh. Pak Pio.
dadi duwe wedhus Dik ning sawah Dik ning Tegalan. Gak iso Dik Susi. Wedhuse 40. 40 wedhuse. Engko liwate rono sing ning omahe kono. Angel, Mbak. Angel sik aku ya sik ya. Pake buke untuk riyen nggih. Assalamualaikum Pak Kubur, mantuk riyen. Sesuk dinane apa, Dik? Kemis. Rebo, Mbak. Adek kene wis ra lali Rebo, Kemis blonjo tinggo ngajine buke. Heeh. Sampai lali dino. Heeh. Hati-hati lho, Dek. Anjor lho, Dek. Mbak. Iya, Dek. Saya dihubung sama. Iya. Lah kok nyapa sampeyan iki nek tekan. Pernah gone buke karo Pak wis resik kene daerah kene wis resik to. Sing enek penjagane kan resik. Kene ora ana sing jaga Dek nek diresiki ya paling keluargane nek pas jaroh di. Pak sare sing opo. Iya, ketoke ora enek sing ngapa-ngapa. Wes. Mantuk riyen nggih, Mas. Hati-hati, Dek. Wes, monggo mantuk riyen. Wis ngadus. Panas engko. Besok persiapan lho bener, Dek. Iki mang lak Rebo ya. Iya bener besok belanja, Dek. Iki Mas Selasa, Mbak. Lho iki Mas Selasa. Wes ayo. Mantuk. Iki manganggo samin. Oh iya ya, Dek, ya wis mbah Dek ra roh dina. Nggih, Mbak Tegale buke. Kono lho. Ning kono lho. Rono parake rono, Tegale buke rono. Aku ora. Ngombu Dek, Dek kan ditanduri Jati. Mbah kuwi sempen karo Dik Dewi karo Dik Toyo mbah ditanduri apa ora roh. Manut. Lomot. Lah nek pamane sok mben kan gak roh Dik Soromono Dik Utoyo wis pensiun kan mbah ditanduri gedang kabeh popo. Ngono lho wong ngombu tenanan iki. Apa dijati ya? Iki kena ora. Oh, dijati anu kuntet. Bener ta iki? Iya, dijati kuntet. Wes Dik nonton Dik gorene sapu kerjane. Wes kami pamit dulu sama Mas salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tak mantuk Mbak Lek Encus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Dek, ki narake nek roh mbae telu ki Dek langsung acus. Awi, Ayun, Amis. Nek Mbak Damis Amis.